Ya. La la la. Hello. Selamat malam Wilujeng Dalu Nduk Febri. Nggih, selamat malam. Nggih. Bu Limbo, Nggih, niku wah nggih tangga-tanggane sampeyan pirang-pirang. Ha nggih. Lah niki wau kula pun menyebar. Lah niki sinten niki? Krucil-krucil niki. Lho Lho. Mbake budene ponak-ponakane do melu kabeh. Sik bagus-bagus ya anjir. Niki kula teng griya wis ora ngliwet. Sembah Nur. Nduk. Ngaturake suka panglipur lumantaran budaya ya, Nduk. Nggih, Pak Le. Niki jenengan nembang nggih menika bajing loncat mengke kajenge dijogeti kalian Nduk Hani lan Nduk Lia Aprilia. Oh, ngaten. Si dibawa dhisik ya, Nduk. Oh, nggih, siap. Lendo apa-apa. Lendo, ya. Nggih, slendro, Mas. Oh, slendro. Iya. Ya, oke. Ya, enggak apa-apa. Oh, Dadi. Kagiling kagiling roda Nanda, ayo ngendang dah. Ini pengendangnya Mas Bayu Waji. Wis apa? Ayo. Ora kaya bengi iki kabeh mlumpuk nggih. Nggih. Jane kok ora do tanggapan opo piye. Lah ngetarani nek ora tanggapan. Ayo, Dik Nanda. Masuk aku ndak njaluk disepoti. Ayo dah. Tebrang neting puting eling. Mikiran anu teh Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Kasa Panda Kasaraya. Ngerti artine, Nduk? Blas. Yuk. Kasaraya. Kadiyo. Bing jalin sana Panda sana Panda tesai patebang di jalan. Oke, monggo Mas Nanda. Monggo Mbak Lia. Ya, Mbak Lia. Yo. Yo.
biasa menika nggih. Bu Limbo. Iya ya. Antusias penonton. Antusias penonton jan luar biasa. Ramon-ramon Jatisari. Jatisari Iso nglumpukke penonton iso masyaallah. Kiai padha ngadep rene kabeh. Oh iki ora mau samang kok. Wong genahani. Oh iya. Leh jengkinge kaya ngono kaya. Iya ora apa-apa. Ya, oke. Sakniki nggih. Nggih, sesuk somben bodo. Yo. Bajing. Iya. Bajing. Aduh. Aduh. Yo. para sini.
Terima kasih matur nuwun. Dumateng angkasanipun Abah Kirun, monggo Abah keparenga minggah wonten ing pepanggungan. He jebul kae sing tak anti-anti wis teka kene